Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini lebaran hari ketiga saya pulang kampung. Itu ada simboknya. Kemarin saya lebaran di tempat anak saya, tapi tidak saya video karena tidak ada waktunya, ramai sekali. Hari ini kita pulang di kampung Pacitan Brengkuku. Kita mau lebaran sendiri karena berbagi tugas. Oke. Assalamualaikum kaya ini. Walah, asam tenan nih. Arep iki hanya nggon kok ora ono? Ya. Asam tenan. Ate malah rono. Ora mungkin. Anaknya kan. Oh. Lah anu apa tuh? Hah? Yus guru badan. Oh pancen. Oh walah, ya wis. Oke, ya. Mau esok. Itu ada teman-teman. Oke. Kita lebaran sendiri teman-teman karena memang berbagi jauh tempatnya, jadi ya kita berangkat sendiri. Oke. Kita ke tempatnya Mbah Supar. Oke teman-teman. Wah, sepi nih pol. Assalamualaikum. Angis yuk. Masuk. Heeh. Kabeh katanya. Dewe. Wah, iki genap ora kuwi. Iya. Sijum kuwi ora malu. Enggak. Iya. Iya. Wes oh. Ben ganteng kok. Karo klambi kerang iki. Ya ora apa-apa to wong mana ra klamben. Poso-poso udah barang yang genah apa ora? Lah, iso ge tangi aku ki mau. Lah aku sampe nang udan tak unggahno neh nang masjid. Alatku brodek. Wong munggah kene wae. Alas ki jahene aku ngono. Nang kene iki munggah pindho. Padahal aku wedi nek ngono kok. Apa nih? Nyeken nah. Bedan sik. Wis kowe. Ale nyapa? Ramu anu iki. Ya, kene sama. Oh, kene bener kene sing. Ke anu. Kuwit jarang anu. Halah wong wit anake opnam malah ada Tekan. ero ya. Aman. Heeh, ki engko nganu wis balik. Kowe. Ayo, mulai teko rumah sakit. Wes. Ya wis piye ora. Piye, Pak? Ayo biasa diare Panas. Bedan sik ora. Aku karo kowe iki Dewe malah pomo enak iki. iki tak wis tak syuting. Ora syuting. Wis temenang wae. Aja omong wae. Lah pernah karo jago. Iya. Akeh kowe nek ana apa ijek panggah Apa? motor wae. Gawa motor. Ya nggowo nggowo. Neterke babi kira kowe lho. Jembur nek nang iki krungu kae. Lah krungu. Lah mulane kan krungu ngono Wis ganti. Telepon saiki. Ya Mbak, betul Mbak. Anakku jembatan penglihatin. Kowe nek diluput, aja diluput dina bakdo iki karek becik apike, gelas sandang butuh gampang. Bisa langsung. Oh. Alhamdulillah. Yes. Kayak kita dulu pangkalamu.
kerjanya bayaran lu panggang. Melandak rong panggal itu nggak munggah ya melandak rong panggal. Apa urung munggah ya apa panggang. Jepangga karo balate kok. Iki ora pegawai negeri apa wae. Lah udah kan? Ada apa ya? Gua nak bisa munggah tuh. Separuh ini kan. Munggah Iki carane wong kerja. Kok bawane saya. Kerja ajek ngono wis alhamdulillah. Kowe. Carane ajek ya. Iya alhamdulillah tadi saya kayak Muga-muga munggah meneh. Lah sih barang ora melu mulai. Aja dijaga. Jadi penyakit PMK sapi kuwi urung ilang. Urung ilang. Juragan kowe, juragane bosku kuwi saiki sing mone wingi sapi iki siji nek didol 35 juta. Kuwi kur pira ya 33 ekor kuwi kur diborong 750. Astagfirullah. Sayang. Gusti. Berarti rugi saiki Rugi. lemah dikontrakke karo wong Magelang kanggo arep digawe sapi peres istisi 700. Sesasi 130 juta. Jipo 10 tahun bayarannya kok barbadol. Kontraknya bayarnya barbadol. Apa sapi-sapi cilik-cilik bergiling kae? Ora dong, sapi perah kok. Sapi peres sapi susu. Oh iya ya, Yang bloneng. Oh, oh tak kira nek sapi cara ana sing sapi gilik cilik ngono ndak rekah ae. Ora wis jipo anane kok susune kok. Terus sapine Iki mesti susu, gede. susu dia. Gede sapi anu kae. Apa kae sini? Itu limusin sapi. Itu. Ada semacam sampai potong ke bentuk iki. Iya iya. Iya iya. Iki lah iki sampean ngingu sapi apa iki? Malah sih biasa. Biasa biasa ini kae limusin ya. Terus limusin ke wis apa? Wes, nek limusin kalau ngomong kene. Limusin yo peracot ngono wis muni. Ayo tadi sampean ada malah. Kita Sapi itu iki kan tahu silang tripet dimambungi ya tentelakan nang ngene. makanya katanya ning tara ono lho. Ya sudah bos untuk belantar. Wis. Ya. Ya mare sulah. Kapan? Ya Saya saya kota. Lah bos lahiran. urung Arep badan. Dadan arep rene sampeyan nang kene lelairan. oh. Si Sasa. Ini goyongan itu nenek iki. Oh. Pacaran. Ya mbe wong kuwek ngono. Wong pira sampean? Ya ora aku ge artis aku Aku ki arti ya wong orang Somai. Sulan ke nyekar. Apa? Sulan. Nyekar. Bareng sulan. Sing terus sulan. Ada nyekar. Lah ngeter ke si anu kita anu lastri. Oh iya iya iya. Demen pas Nyekar bapak. memegangan kira ora rene kan. Lastri ning Sorong. Yo, menang Mbak Main. Iya iya. Lah wingi sih anu. Ana sarjana kabeh ya bodho nyekar. Oh iya. Anu film dongan wingi sore ane sak montor. Ya anake pira wis nang kono anu. Jare Telu apa papat ta? bodho rene kabeh ngono lho. Ya bodo. Ana sarjana kuwi sing ane ning patian ning Serba meh. Nilai Mbak Sutris rambut kembang apa oleh ya? Sampe diatur ana to ora ketangsaan. Dadak rono. nama jatuh kono apa masih. Gamane enggak ada pasti katulis mati. Paerah iki duwe anu. Anggere dikembangi panen. Mbah Pairah Kidul kono. Dul kono adene anune Mbah Wina. Lah pasti katulis. Empun Mbah Sira. Alate kuwi to. Oh, enggak betul ini. Ini jatuh apa Sing anak alate ku media. Iya. Bapak maksudnya anu Mbah Prodek ben. Iya di kota gampang ono rangko ya sesuk. Ora serangan. Sedang yo rasa Rasa biasa kira apa. Munyang Mbak. Jadi Dasar. Kene atuh. si paijem dengan kono dicaan pas bodho dina sore kae sak montor nang saya. Ya wong akhir do ngapa. Katanya kaya paijem narno lor kono bareng. Apa niku? Itu kayak ada orang montor ya. Sore lah, sekitar jam 4 atau jam 5. Kayak begini ya sih. Bagaimana kono wengi? Aku ke ketigane Astri iki jam Sore ini jam 5. jam 12-an.
Jam 12 mau kuwi. Iya kan. Lah kenangi rewel wae do. Anu lho Masuk angin. pilek ngono lho wancuk Iya. wae. Ya kan ket kono nang kono segara sik. Iki siji meneh kono. Do ambruk kabeh lho. Ora melu karo kamu apa. Pancen esuk terus glondong. Cerita nang me. Berarti apa dia ngantuk. Dan orang mukul cari dulu juga. Ah, ya kepengin. Wah. Tadi orang balik. Oh, Tentang berlainan. Balarian. Ada pulang. Kapan toh? walu iki tanggal masuk. Oh. Longkang Nah, Jawa nah. Nah, tanggal masuk. Itu Maret apa April? besar ya. Kena hiburan ora? Anu tanggal 7 iki ta. Tanggal pintu Sing kan kupluk sakat pon manusia pagi kuwi mbok nek hiburan Tanggal kan biaran. jalan. Wala. Telok tuan. Oh, wala ya ngono lho kaya Telok kami kan bareng kan mbok. Lah ya mek garan beli sapi bisa. barenge kono ya. Lah nek garane tanggal berapa? Garane Tanggal 7, 7, 8, 9. 9 ibu. Tanggal 9 kuwi. Pas aku perang mulai sama. ya, Mbak? Perang mulai. Saru. Perang saru. Yo matur nek mulai raketan sak jam. tanggal Heeh. 9 10 kuwi 10. Sama, kono sama. Ya beli sapi besok. So tanggal 7. Semuanya kayak kemisnya paling mana? Semuanya kemis paling bubar kayak cuma Lihat, Pak. Ada semuanya kayak Rebo Legi malam kemis paling. Gitu. Ora tanggale piro nganune sing Tiga ini gua lusa. Nah beli sapi ke dinane tanggal 7. tanggal 7. Beli sapi. Berarti Manggulane 8. manggulane 8. Anune 9. Ngono kok. Iya. Wis tepat tenang wae. Lah iki lho. Bro, buat dhewe panganane pirang-pirang wis gak sembarang kali rono ngono. Lah piye wong buat dhewe yo jenenge wong enek kok. Ada bola-bola aku kita syuting. Iya ben bagus kok, ben bagus sih. Wis nyuwun pamit. Pamit. Nerus Ora sarapan weh. nerus kelakon. Oh iya ya. Muga sehat nggih. Kowe ya sehat. Panjang aku ya yuswa. sehat. Panjang yuswa rezekine lancar. Lancar. Iki Bagus wis tak wae. syuting wis. Wis tak syuting wae iki. Wis lho ya wis tak syuting lho. Wis guys, pamit aku. Rupane sing pulang kono ya sing kowe. Iya. Ya. Heeh. Aku arep. Datang ini ki syuting kok paling Iya. ngene. Oke. Heeh. Wes arek. Ayo ke mangkat. Ayo mak, badan gane Pardin pora dek. Wis arep mangkat ta? Melu ta? Melu pora? Hah? Oh. Si Pak Bagong pernah kene? Oh. Yo. Yes. Ku mandi sing dienggo iki? Lah kepiye to Mai ditutupi malan? Mbah. Saya ditutupi Mai. Nah, iki cepet-cepet nih ya. Wah, mau kaya wong padingan mau kaya main. Assalamualaikum. Ya, kau sebentar. Ya kan tau deh wong yo. Nek balamu Bagong iki nek Kalimantan ndi jane itu. Apa tenan? Elah. Pengen nang Semarang iki ngapus yo. Hanya Semarang rono tes, jarine dipanggil urung anak-anak gedhe nek ning nggawa nyang sing Kalimantan kerja PT melu sawit gek mangkat. Pulau dina lho wis. Ayo. Sakelar gile-gile tenenge wae selamat kowe. Apa yo? Mungkin Mbak Katut. Badan
Badan kene tak meneng ae. Ini tak badan pokoke badan. Meneng. Kemang esuk. Ya lungguh sih, Mbak. Pas bro. Sang tenan. Nah. Mang sapa sing ketene kowe, Mang? Montormu. Aku nanti dah. Kowe mang lungguh dhewe montormu. Ora ngono tok. Ngono sapa? Kayak gruduk-gruduk. Ya ampun, sapa mau. Ya selamat. Iya bener, veterano. Kita tambah sareng datang menawa wong nang keluputan ruang tua, wong tua keluputan karo wong nom, suwana kebelang ngapro eling kamu kuasa salam ini. Alhamdulillah. Badan ini. Iya, badane sugeng prihatin ae. Ya wis nek wong 60 diluput kabeh iki dina leburan dilebur dina iki sak terus sejen alangan apa-apa muga-muga selamat gampang sampe golek. Sandang karo kepiye. Lah iki mah baturmu mulai sapa Astri sira mantuk. Ora wis do masuk angin kabeh. Iya dhewe. Ya Allah. Dewe. Lah aku tau enggakno samar nek anu udan aku mikirku. Kono selor masjid. Lor omahe? Lor masjid. Wis lah. Wis tangi. Ora usah. Wis teka santai wae. Ini oke mangan-mangan kira-kira kuwi. Apa gak lunga iki sampean? Gak lunga. Kurang makan sih perlu. Oh, karo sipur ta? Sipur betul. Res 30 juta mau. 20 juta Maksudnya resmi? Ya ora nyekur paspor. Buta. Paspor dipatah kayak terus diurip-urip kuwi larang. Iki sing leburan ana ki bingung lho nek. Saiki omongin lanang ning kosongan yo gawat kaya mbuh kepiye. Lek lan iki kosongan. Lan kosong hari kosong supri kosong wisane iki lho hari. Oh, Supri kosong. Supri nek kono pirang-pirang Pacar tahun kosong. nek yo ora ya nek pajarne kok ora ngurus ora ndek Pacar duit. ku ora ngurus. ya mesti lho Pak Pri ndak raya wis kawaan. Suwan le ning kono, umure jatah pirang-pirang Jatah tahun. entek lho. Oh. Jatah umur entek. Ngono lho. Kudu aturane ta nek misale wis Lah supri ning kono kok kon 20 tahun lho. iya pan. Supri ki 30-an tahun nah. Heeh. Marahe ku. Jatah iku nek kesuwen ra oleh lho. Oh. Iki adangmu ki gembreng lho. Iya. Lah nek ngene iki ya awet. Gelem aku ndelik duwe siji kae. Iki Cek. Ya kuwi gawan. Ya kuwi to gawan. Aku genyang alas. Iya. Cocok. Iki kan nek Kene mau golek ekonomi kok piye Mas? Nah, kok iki Dong-dong ya melu, dong-dong ya ora nek watu iki. ora mulai. tapi sehat. Mulai. Lho blundung ngono mah. Padha wae ora praktis. Wis ta meneng awak. Nah, saiki ki sing penting awake iki sehat paras lho. Dongan iki dongan. Ngene iki awak iki ra ndi apa-apa Kita apa piye wong jenenge wong ngene. Mas selamat. Hmm? Nek bature dulur-dulurane sugih beras sugih duit sugih utang tumpakane utang bature mangan-mangan bature nyapa umum batur habis kek. Jenenge dulur ki nek awak tapi nek ketemu duit dadi ra dulur. Betul ora? Awak iki nek dulur-dulur tumpakane donya bondo tumpakane utang. Ya ora apa-apa wis kabeh Bature mlaku melu mlaku sing penting dilakoni. Dilakoni Duwe dhewe. bature mlaku ya melu mlaku. Iya. Lagi ngomben kuwi pernah ngombe wis tangan kuwi kowe. Ndi? Kae. Kuwi lho. Omben iki Wah, lah reget kuwi. reget. Ya Allah Gusti. Putih nek reget ya. Reget iki cawe dene reget ra genah. Iki kasar. Wangi gawe status nek karo kowe statusan ta, Bang? Wis aku nyuwun pamit. Iya iya. Ya, muga-muga. Ngalah didomani wong. Matur nuwun ya. Yo. Hitungane jan jaluk rokok wong teko. Alah. Yo, aku pamit yo. Kowe reng bali ya? Untung. Nah urung engko rono. Santai yo dolan. Ayo bareng. Balik guys. Pindah nggon meneh neruske. Ya toh?
Wah, hawane adem lur nang kene daerah desaku. Kampung Mbero Pringkuku Pacitan. Lanang kaya kan kaya wong wedok nggawa Iya, gawan adek yo anjani yo. Yes. Abet. Lah ya apa to gawane wong pira ngono ta? Yes, kan. Oh, arep nyanggone anu ta? Nyanggone si anu ta? Ikem. Mulane setahun pisan aku melu lho. Batu Retno ta? Nang Batu. Iya. Oh, iya. Nang kana ngarep kecamatan. Reti aku, reti nggone reti aku. Lah iya. Gak yo mamung wis anu papa wis tekan kene apa gaji ora metu-metu. Setahun ora rono ngundur. Iya. Bangetan Iya iya. Ajane oh iya sing tuwa kono ya. Sing tuwa kono. Iya. Wong mbak ayune wong wedok. Masalah iki tanduranmu kata mentul-mentul iki, Bu. PO. Ora. Sireng iki. Lah iya. Jare kena nggo jamu gedhonge barang nek sir metu Lah iya. PO. Lah aku kok seneng kata mentul-mentul iki kok. Heh? Kata sok bunder ya. Ya Mbak Gadut ya. Pulen. Kata si pulen. Nenel. Aduh, aduh. Aduh, kirang genah. Wis pokoke lah kae. Ya terang nggak mobil. Terang nggak. Jadi nggak kendaraan. Kuwi paling kono. Aku lho wong metu. Ate diparani to. Emang. Iya loh. Ya abot. Kuwi ke bulu